Dig erbe. Mangia, eh? Ciao. Ganti kene ya, tengah ya kene. Tengah kene. Udah mari. Udah kurang lah. Kurang rongseng. Gak ngedesi uang lah. Bensin gitu pe. Aman. Mulai. Pengen iki. Remuk dhek atur kowe ngono. Gerakan. Ngomong songo. Jadi ini saya waktu tak pasangin kejang, bisa esok juga. Obat. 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 Ini sarapan sama eleh pikiran. Oh, sarapan karo menteleng omong wedi. Jurang Gales Blok Songo guys. Gerakan kali galengan guys ini. Thank you.
ngukur ulang blok songo, guys. Direvisi. Sanding Damstono. Pak Suryan. Siapa iki? Iki Suryana kita ya. Lembu kuwi pari kuwi. Kuwi jagung kuwi. Mbah Rumingah iki. Sing kiri jalan. Sini. Damstono. Damstono. Jo. Paling anyar kok dalam menganyar kok kuwi. Wes catetan Pak Lurah kok bukti. Oh, iki ndak anu gandeng kok iki. Laporan iki bukti, Pak. Pancane grewok ini jajan malah coba foto sini. Kok warnanya kuning nih, Pak. Miskat ya. Wah, nek taun. Susah. Sorry loh, wah duit kok banjir ya. Narik kuyon setelan. Ya berapa anda ya? Dati guys. Bojone taman kok tak teko irang aku. Jenenge apa? Endah. Ida ya tenno. Bojomu sapa? Ora tak tuduh engko kok rebut lho, Mas. Ini apa wae ora? Itu nyatu ya. Antara sama main sama kura lagi kami lu kuda siapa lu kira sama satu sudah dua sampai nanti murah enak hasilnya kota foto itu ya mbak ikan mana. Wah, banyu sik sak galon utuh kok kae. Bingung lho. Bang tas. Mau gimana anu iki? Sik to tak udeg iki aja komentar kuwi. Kendula ring ngene iki. Aku iso anakku iso ngomar lingkuh. Wes, kare keculi lele iki. Wes. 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 W
Dah mari lo. Kurang lah. Kurang rongseng. Buce TV ngo. Pacule lho, anu ben gerak dhewe mlayu.